Jepon, dari tepatnya dari Kampung Baru. Langsung kita sambut ada Imam Su Kampret. Yo. Oh, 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 oh. Bongo cangkeme minggu sing tak celuk bintang tamu kok malah sing teko tukang nyekrap. Eh, sembok unggahne ngene iki pemplotroan ngono apa piye? Aku niku Bapak Ibu bintang tamu saking Jepon. Gumun ya, gumun piye? Lumah ngene iki loro ya to. Heeh. Lha iki sisih iki apa tumor piye to? Eh, mike ning kono, mik mik. Golekno mik sing cocok karo bentuke. Ya, wong iya. Iya, sampe gede kan sakmene. Iya, rumus pira? Soale gede-gede. Iki nggih kampret iki sakmene iki nggih. Ora apa-apa, asline nggekmu ya sakmono kuwi kok. Ana nengah, Nduk. Nengah, Nduk. Makane, Nduk. Nek nyelok, Nduk. Nduk no. Wah, lah kenese tak biacok dasem minggu malah. Ya Allah. Biasa. Kon dhuwur rapi to. Kok ngisor tak kira sandale jinjit tak plang ngote. Ya Allah, sendali biring kok Senen Pahing. Coe meli si jenis walu. Kuwi nek wong desa ngarani bopi. Bopi apa? Si jenis sandal kebo, si jenis sandal sapi. Hei, iki jane wah bintang tamu bar derep ngene cah. Iki apa iki? Iki aku wedok ya nama. Wedok, wedok, wedok. Iki ngene sekrap, Mas. Iki apa apa? Apa jenenge apa? Iki sekrap. Tekan, tekan. Iki apa, Mas? Sekrap. Iki apa? Wedok kok cengangan. Sing ngalus wong wedok iki. Lho, api ben ngono. Aduh, iki mau jane bar kondi kok nggowo tas kenean jane. Eh, iki mau kondi jane. Diloro ya ini mikir kok cuwili. Ora apa-apa, ini seneng sing cilik-cilik. Lho kuwi arep apa? Wong Bojonegoro Mas ora pamer. Lho, heh? Iki lho gelungan diobong ora ngira mekan. Iki gelungan diobong ora apa-apa? Ora apa-apa. Jajal aku kok pengin ngerti arep sulapan lho. Cobaan ta? Cobaan yo. Oh, arep sulapan, sulapan. Kowe iki nyapa ning kene? Delok sulapan, Mas. Kurang ajar suwe-suwe iki. Delok sulapan, Mak. Kok sok malah gawe gelon ning atiku. Delok ora apa-apa, Mak, Mak. Ora ngajar. Jare Jenegara. Jenegara ya Jenegara rasa melilik. Jare arep sulapan. Marai atiku lara ya ngene-ngene iki lho. Ora apa-apa, Mak. Bangeten iki pirang-pirang dina. Aku ki lara atiku. Atiku lara. Atiku lara. Eh, korane nyeprot. Iki jero isine su ngerti ya? Eh, ndelok. Wei! Wedok, ya Allah. Ngene iki jenenge buka awak kok so. Ngene iki mbok yo aja di ngonokno. Lah piye? Wong wis ora nek macak wedok adik ngene mbok buka ngene. Aduh, metu nenan tit-tit. Alah. Entek. Iki mang arep sulapan. Apa sulapan? Oh iya, kaya ning tipi-tipi kae ya. Apa neh kok trimo ngene iki diabang iki lho ora ngira to Mas awak dhewe. Ora mung gelungan tok, Jenegara le. Lho, jenenge kampret iki apa-apa iso kok. Tipa umbel lho kuwi. Tenan Su. Ora, ora, ora. Iya, iya, ora apa-apa. Asline kampret iki ngeten iki Bu, asline kok mboten sombong, mboten niki gedhe-gedhe ke omong. Nek macak lanang kampret, nek wedok sinten? Nek wedok sinten? Kula Sulase. Sulase iki apa? Susune telas karek sak sisih. Oh, layak bedengkol sisih. Lah kok biasane diceluk Sulastri? Lah nggih niku susune telas akeh sing antri. Wah, tibake ya kulaan susu biring. Langsung disumet, disumet. Kaget aku. Apa-apa jenenge kampret ki apa-apa iso kan. Ora kabang ta? Ora. Cacat-cacat. Abang. Hei, abang. Nek jere gak apa-apa. Kebakar.
kebakaran cangkemmu tok kuwi kok ya. Ya kancane ora. Kene ning kene, iki tase diselehne to, tase diselehne. Biasa Mas, biasa. Lho iki bar dodolan napa to ki mau kok nggo tas ngenekan iki? Aku iku kulaan gedang to. Heh, kulaan gedang. Lho gedange kok ndi? Kok ngene pasar Kuniran. Weh, ya apik-apik. Sumpah apik. Jere ndek biyen bakul pitik. Alah, saiki pitike akeh sing dobolen kok. Lho pitik kok dodobolen ki, Pak. Eh, jeng guyu. Mareng guyu tak nodai kapok kowe. Alah, wong kuwi wedok daden-dadenan kok arep nodai wong. Biasa Mas, biasa. Iya, iki kanggone napa? Iki kanggone iki ngono ora oleh kena moto. Lho, sebabe? Lho, kena moto ya ora bawur no iki kok. Oh, ya akeh tunggale. Lho iki arep apane to? Sulapan. Oh, iki engko gedang. Gedang. Heeh. Mie mati jan. Iki engko gedang. Yeah. Iki engko iso dadi dhuwit edan bocah iki. Lho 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 edan. Jajal iki diselehno siji. Seleke. Aku delok mak ya. Delok delok. Delok kok kene mak bentang matu. Lah iya iya. Kok ono kalengan kentut. Iya iya iya. Mak mak untukmu pucet. Lah nek ngelok piye nek ngelok piye? Ses dong. Wah. Ses iki kok wonge matoh-matoh kok. Aku delok ya ses ya. Iya iya. Ses iki gak rokok kuwi to. Masa ta? Gedange dadi apa, Mak? Iki engko dadi dhuwit. Iya. Gedange dadi apa? Dadi dhuwit. Lah gedange pundi? Lah pun dicok kanggo inggi niki to. Yo, woto ki iso ganggu ae kok iso. Gedang iso dadi dhuwit, iso dadi dhuwit. Iki kok iso leren ngrogoh konoan. Gak gatel. Lah salah sapa lap gabah kok ya mbok go. Ning jero ta gabah tok. Sulapan menika Bapak Ibu mang menika sulasih badhe nyulap, badhe nyulap asale gedang dadine kan utowan biasa sampeyan goceki bersama sulap dadi duwe. Langsung dadi duwe. Heeh. Monggo Mas Mbak Sulasih. Ayo gedange bundi. Gedange sulap dadi duwe. Anu nyeleh gedang mae. Heh. Lah kene dipangani terus. Woi, lagi yo ngono kok carane, carane. Aku nek karo penyanyi ngene piye tebak. Wah, gayam gue penyanyi tebal-tebal lo. Penyanyi ki apa? Ya karo kowe yo pinter. Lah lah yo jelas on ndi. Oh, alah yo ora ngerti kok ya. Nah. Iki. Iki engko iso dadi dhuwit, iso dadi dhuwit. Heeh. Hei! Sapa dadine dhuwit? Aku gak ngomong, iki kok iso dadi dhuwit. Dadi dhuwit. Lah, satrek, satrek iki iso iki kok nek satrek iso dadi dhuwit. Wong mikare mbok ngono-ngono. Cek, halo, halo. Padha penake kok. Nek mati lelek. Kowe iki ra godak kok, Brat. Cekeli ngene lho. Cekeli ngene. Oh iya. Oh iya. Oke. Oh, ih. Oh. Sik sulapane iki sok apan? Sulapane sok apan? Engko nek barisa. Sulapane barisa. Wah, duwe mbok gondol kok. Menyanyi iso ora? Ya jelas, Dok. Sing kaya penyanyi-penyanyi kuwi. Aku pengen kowe iki kan basise ning campur sari. Iya, jelas. Aku pengen ngerti nek sampean ki nyanyine sinom ki iso ora? Ya saking isone to, Mas. Mas kene yo. Iki tak iso. Kene iki kok isine koran. Kaos kaki kok gilani wang lah aku saeneke Mas. Ayo jajal coba coba sinom iso ora sinom kok gak iso le. Iya jajal padakno gonge tintingane Mas Rawing. Nanti malam tak kasih ya. Kasih apa sih? Kasih ngek lah malah gilani wang. Aku wis kaya mak babi burung. wes padha. Wes ale. Urung kok iso angel ngene iki. Yo yo yo. Golek pangan samplokan kok kaya ngene. Iya ngono iki dilebokno kene to, Mas. Ngono dadi nek. Ayo. Nduk nek enten remote. Iki benik. Oh, diunggahne wedok kok kemproh ngene. Ya. Nala. Wedok. Ayo. Ya. Anu sing rada dhuwur sithik ya.
ya mas? Oh kurang dhuwur. Mas Raweng tolong dong. Ya wis semono kuwi tintingane, kedhuwur kok gak penak. Iya. Mbah Dok nek nyeti ngantek ngowe mling jere. Wah, kae open-open napa yo. Iki mending ora susuran, Bret. Heeh. Ndine nek wis sepuh nek guyu susuran ngasek susure glinding digolek. Oh, iki susurku. Wis ya, urung. Oh jodur-jodur semene lho mak, semene mak ya lho lho ini jadinya kebelet ini kebelet kok ya semene gue lho nak bayar ya no guruanmu jadinya ini kerakale kok ya no lho dolan ku Arbu. Lanang, lanang pret, lanang ya lanang nih guys. Iya, rasa sulase. Malap dolak ku. Api dong, api. Beti terus nih kak. Api. Sing lanang tukang ngerit. Sing wedok tukang ngedos kaya ning klumpuk ya le ya. Eh, iki senggaan apa? Kok iso kabeh nglumpuk? Sing tenanan, tenanan. Nenek Mas Raweng. Nenek, nenek. Mas Raweng iki apa-apa enek, MS kok. MS iki apa, Bret? Mesum. Eh, mega suara. Mega suara kok mesum. Lah tulisane MS ya tadi. MS iki mega suara kok mesum. Lah nola ya dolan alah baleni nola nola dolaku tamo ojo pamer ojo umuk sing dadi bukti nyatane jane kene kang menika sinden ingkang nembe dibadok petek iki. Hei, hei dasmu kecer lho. Jo. Iki sa nek. Oh, sulapan. Menika kampret saking Bojonegoro badhe sulapan. Nggih, muga-muga nika mboten mletes ndase nggih. Ah, wis kei uceng kaya ngene kok. Bret, siap ya? Oke. Okay. Siap ku nek ndase mletas ganti ning cepu nek ndas trek nganggur, Bret. Lek aja tenanan lek. Golek duwe kok ndase butak. Apa? Mang, ya, ya. Anu nek trimocok iki nggo apa ya wong-wong iki kabeh diaturi ngono. Alah, wis kobong lho. Oh, bento-bento kendo. Jere ra apa-apa. Ra apa-apa ya bosok ndase iki kok. Jere kowe wis tau ning anu merguru ki ndasmu ra apa-apa dibang. Baleni mang kleru paling. Wah, japamu kleru biasane ning tebu ireng lah kene tebu kobong tenan. Oh, alah ngene kok iso. Ora apa-apa nek. Ora apa-apa sithik. Ora makan sithik. Makan. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo. Nggih, menika badhe sulapan nggih. Nggih. Mangga sulapan. Ora apa-apa ndase. Ora apa-apa ndase, Mas. Edan tenan kok. Edan no, Jonegoro lek lek. Wis. Tek ning Rebul, Pret. Tek ning Rebul, mosok to, Lek? Ndak, aku dhuwur kowe ora to, Lek. Mosok gak panas belas ngene. Lho, ora apa-apa. Edan tenan. Edan. Delok. Lho kok butak, Pret? Lho, wuh. Sambo ndasku mbok kobongno. Ora apa-apa, kacek selawe engko dibongne. Walah kok malah kaya jerigen. Yo! Dirijen kok jerigen lho. Sing baris berbaris kae lho. Dirijen. Yuk semuanya masuk basiran. Basiran ndasmu ya piye? Lah apa? Barisan. Lah ya aku lek basir kan sing baris lek basir bering. Oh iya. Untuk semua barisan siap. Maju jalan. Walah. Terus, terus, mlebu pawon kono. Eh, wis sak. Eh? Aku iki lho, Mbah, Mbah, njaluk sangune, Mbah. Eh, eh. Sopo arep njaluki? Iki Mbah. Ngoyo jojo ngamuk njaluk dhuwit sarumu iki lho. Ngapa kok sarung? Lagi kon moro njaluk dhuwit karo njaluk pira? 20. 20 ya ora cukup nek wong loro 40 opo piye kok iso. Lho, ya padha delape tegak. Sini,
Mbah. Mbah. Dak gelem foto karo dagelan elek-elekan. Ora apa-apa, Mbah. Aduh, tundas kowe. Kuasa malah megilani wong. Wis, kowe dadi wedok. Kuwi dimong anak-anakmu ku lho ning kono. Eh, you come rene. You come ye. Eh, come ye. Come ye. Apa kami ini? Apa kam Sriah? you srene. Srene iki akeh ku apik ta. Oh iya iya. Apik hadiah Gordon kok lek. Wah, lah hadiah nekmu pamer ra kaprah. Sini, maju. Maju langsung. Ya, kene, Bro. Kene. Eh, jumi apa ora? Wah, lah. Kok iso mbok uglak-aglek kene. Aku biasanya nek bengi ngene iki ya kopek bereng. Lho kok kopek kok ora? Lah iki tak namine sinten? Yosa. Oh iya. Sapa? Kerosak. Apa bombongan dibentong kok kerosak? Lah sapa? Rosa. Oh iya, Rosa. Mas nah. Rosa. Dan sing ndi, cok e? Sing didelok. Ya manut no karek sampean mulai sing ndi kok? Sing cewek ya. Oh iya. Cewek oh, maju. Oh iya, cewek yo jere. Senenge nek penyanyi-penyanyi karo awak dhewe ya tebal ndek. Eh, tenane. Iya, ndek. Nyanyi ora gudak ngono kok. Eh, kowe nyanyi ora iso kok. Aku nek langgam gak seneng kok. Lah terus kudune? Rock iki kowe kudu iso tenanan apa ora? Rock celana ngono kuwi. Lho kuwi apa arep mbok gaden apa piye kok? Rock suku-suku patok elo. Diromo menyang Solo kowe ndelok apa ndek? Aku kok iki mbok takoni piye? Ya takoni sampean iki sing anu kok. Oke, langsung ya. Cocok deh. Nek iki lanang opo itu? Kingko apa penerima tamu foto kabeh terus joget. Lah ya engko nguri dhewe. Assalamualaikum. Assalamualaikum ki apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum silikum. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namanya siapa? Nia. Nia, ya wis. Sing iki? Kesa. Ya wis. Siapa? Kesa. Kresa apa ya ora roh. Sing iki? Pita. Oh iya, Pita. Sing iki? Nunggi. Oh, jenenge Nungging. Nungging. Nungging tumbasa kana. Sing iki siapa, Mas? Nungki. Oh, Nungki. Heeh. Ki terus diapakno? Dibeleh. Oh, kok iso dibeleh? Lho karoan dijogene kok dhek takok wae. Yo iki. Engko sing nyanyi sampean lho iki. Iki ya. Arek penyanyi anyar. Anyar. Mbak Ayu. Oh iya, Mbak Ayu. Ya. Iki dhek iki bar petuk saiki petuk neh. Ayo Mbak Ayu. Untuk awal mula ya toh? Heeh. Sok muga-muga ya. Tular kaya Mbak A ini kaya Mbak Pesek gitu. Mbak Pesek siapa? Anu Anissa. Oh, Anissa berbulu tuh. Ya. Oh, berbulu. Mbak sinten? Mbak Ayu. Oh, Ayu. Kowe seneng kene kadung dadi wedok kowe kok. Biasa ndek, biasa. Wah, kaya abah. Mbak siapa mang Ayu? Lagune napa Mbak Ayu? Oh iya. Ayo weng, sing mbok uwek kuwi apa to? Kang, eh? Tolong delekno. Kenapa? Ngenku. Masa wedok nongal. Iki ya carane mangko ora mbok plipit sik to, Bret. Ya wis tak sandrat lho jane. Lho apa katok kodoan mau piye kok? Aku saja di anu tukang syuting mengko gila. Mangga Mbak Anis, Mbak siapa? Ayu, Mbak Ayu. Oh, yang kemarin toh? Ya Allah, sing di sing dek nane pas ngeweri sapi ya cah iki lah ya. Duh labeng ora to. Dek nane nyanyi kok ngeweri sapi. Persiapan Adik, yuk joget. Oh enak banget. Wah, babonane kaya wedhus. Woi, woi, kacar lho. Soro rasane tangis reneng hatiku yen kelingan mesem kemuyumu lara soro gending tresno gawe kangen ning hatiku tansah eling aku roslinamu.
tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Apa tresno iku pancen ora kudu duweni. Hatiku krungu suaramu, aku mung bisa detungo waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem. Gantosan sing cili-cili sampun Mas Kampret. Sing bagian jupuk sampean Mas Kampret. Heeh. Bar jupuk sing kentut sing nyanyi sampean joget ya ta? Heeh. Ya, ya jupuk ya joget wong Kampret ya ta? Oh, Kampret ki apa kok aku le. Ya jupuk nah yo. Ayo dijupuk. Sing ndi? Lho, wedi. Bocah nangis. Sapa aku gila. Celuk kok kene ae ta. Ya. Celuk kok kene. Oke, okay, my beb you kesini. Alah, alah. Gayane my beb, my tun, my jeng. Ya, Mas. Sosok ya my bit. Loh, kok hi piye to? Tak cipok titanes wing ku. Walah, kok hi. Emah aku roh kuwe gigu kok. Alah, alah ndek nane aku yo mbodong sono ning gedangan. Alah, sing kudu ndang sono bedindang men iki ya sapa kok. Santai to Mas sama Andi. Kalih sinten nika Mas Kampret? Kalih sinten nggih kalih sing kowe iki nek njunjung kono anem. Kowe iki kok gileni wong. Lah apa to? Udune aja mbok ketone. Sekarang siapa? Iye, kalih sinten Mbake? Napa apa sing budi? Mile Mas, mile. Milen Mas. Milen ya. Ciet. Ayo, manuk empret ciat-ciat
sering ewer-ewer-ewer-ewer pertonyo-onyo. Arek dukul kan pertonyo-onyo lambene nek gak aku. Oh iya. Pertonyo-onyo adalah iki dijak maju rono. Ya maju lek. Lek-lek iki sing apik, Mas. Oh iya, Mas. Sing kenes to wedok kok gak kenes. Aku nggih. Eh ngauki ngauki ngauki. Ngauki. Cilik gak penak. Gak penak mau tak matek. Iya, minta lagi apa lu? Aja wedi tapuk gak apa-apa. Aduh, aduh kok loro kabeh iki bekakas sapa yo yo. Wis ngakon ngaku konoan ya sapa kok. Aduh, maam. Iya ya, ya. Minta lagu apa, Dik? Pergi pagi pulang pagi. Iya, pergi pagi pulang pagi. Lho, kok ketok gila ngono model karo aku ya. Paling karo ngingetno nek kok ngono ae. Tukang ketibung koyo Nasar. Masa nek potong koyo Nasar iki lho. Iya, kene dinteki, kene dinteki. Terus liyane apa ya nek sing dinteki? Ketoke ya brundul. Lah yo gua sengkolo ketoke bar kok Jakarta. Alah, is kalau damene dadi kiri. Lho iki nyapa to kok wong mbok umbahi kabeh iki nyapa? Geblak mah gedhuk engko. Ya, langsung. Ani. Ani. Mbah iki serapate cetha aku. Blangkrah teko mbane marik to. Ani kok Ani. Rada maju, Mas. Semua aku lakukan di kepala. Bisa kaya truk drum. Pagi pulang pagi, hanya untuk menjahit sepati.
iku rokok sapa, Mas? Rokok sapa kuwi? Apa nek selare geles ae? Ku terlena. Mlebu kok malah lagune digawe. Iya, iya, ngono. Baiknya mau nyanyi sendiri. Oh, ini enggak bisa nyanyi. Ning joget jagoan. Jagoan joget mek damen. Mas, rupane kabeh lho. Madep rene, madep rene. Ya Allah. Namanya siapa namanya? Siapa ya? Oh, basak cangkeme. Kowe nek iso ngemut pelek biring iki nyapa? Ya temanan bojone lampu bojone negara ta. Iki. Ya. Iki ning tunggu selamat datang lho, Mas. Selamat datang sing itan ya iki tunggale. Syukur. Weh. Ngene iki lho isine apa ya Allah, ya Rabbi. Wah, bales apa deme ngene kok bales e. Apa iki? Dan. Enak kene wani akeh tunggal. Enak ya wani. Oh, wani. Kene. Dan. Dan. Ora wani. Kowe kaya ngono. Ah, licin. Di demek kono kok nggekku mbok demek ngene iki malah ngloret lho aku. Iya, wong loro iki gila nih. Iya. Lagune ngadeg. Lagune ngadeg ya penek. Lagune lagu ngadeg. Iya, Mak. Wis wae ngemut pelek ngono. Napa, Mbak? Morena. Tambahi sing cowok siji ya. Ya, sing cowok satu kayak pinggir ya, maju. Kakang Panji Tengkorak. Wah, dadi opo Panji Tengkorak? Aku kan Sri Tanjung. Sri Tanjung kok wedhus. Sri Tanjung wedhus. Piye iki? Ya lagune jaluke Morena. Lagune Morena ya. Ya mangga Mbak A. Loh, kene Mas jare iki jenenge Mama iku. Kok kampret di wong loro iki seneng, Pak. Kene lho.
Rosa. Pengumuman katokipun kampret menika suwek. Masa suwek, Mas? Jajar. Kok yang kira-kira katok suwek karo jajar? Jajar, Buka. Pengen roh aku suwek, piye? Aja kok nek kolore metu. Kolor sing ndi, Mas? Katok iki katok koloran. Ndi? Lho ngono dibuka tenan iki. Lho. Oh, ngantek bar ngantek. Eh, Mas, kok delok le. Iki gila nih. Iki resepsi. Ayo Brad, anu dicelone Brad. Mbak Ayu Brad seladi konduting. Eh, diurusi kae lho, Cek. Iki lho, eh sing di. Yalah iki. Oh, Halo. Ih, Brad mek apa to kok? Ning kene kono kok iso. Brad. Oh, ala bayaran selawe lempok dhewe. Iki kok salah enek penerimaanmu arep meluk juget kabeh. Oh iya iya. Sing iki. Apa kono sik? Kono. Tapi apik kene, Bren. Ketoke iya kene. Tapi kok mang bar wedok. Lah ya bar wedok wis lek wis aku wis prei. Selo. Kancane lembut dhewe. Prei. Kok iya aja nesunan sing biasa ngono lho. Wah, kok kaya ndas kethek ngene. Ayo guys, coba. Eh sayangku, kamu kesini. Oh, ki mau lambiku bar mbok cipok ngono. Sopo? Iki mung lho, aku ning kono ndoro serobot ngono. Diambung. Heeh, selawe lho ya. Eh, alah. Ngambunge kok selawe. Lah biasane ngono. Lah ngambung wedhus kowe gratis kok. Wedhus iki bapak dakno aku. Iki diceluk kene. Heeh, sing iki himben gak ngguyu wae iki. Iki lho, ayo. Si apa? Ya loro gak apa-apa, loro. Gak apa-apa, loro. Nah, iya. Eh, wedi. Kono kok wedi. Aja wedi, Nduk. Nek wedi wacana ayat kursi ya. Lah nek gila. Balang nang kursine ayate go mulih neh. Lho, sapa sing ngakon? Sapa sing ngakon? Oh, ben melok. Garek gua. Nangkone koyo cok bakal ngene. Garek gua. Lah, madhep syuting kabeh. Madhepe rene, Mas. Syuting kabeh. Madhep soring. Syuting kok soling lho. Eh, iki arep apa kok gilani wah. Aku wis kadung gerano, Ndih. Wedo ngene iki apa? Gilani wong. Lah maksud ta, Ndih? Ora saru di saru kok. Aja, Ndih, bolone dhewe, Ndih. Ngene, kene dibenekno. Ora kok tlemprak ngene iki. Dibenekno sing apik. Wes sing wong wedok iki sing primpen. Ora nyah-nyoh. Langitku ndangake ndang meteng kok. Lho. Suntik. Nek kowe pengen ndang meteng iki gampang. Apa? Ngomong mbek rawing. Masa ta? Engko pengen ditengi ngono. Dindi iki. Lah tak kok rawing kok. Sing ndi kok? Eh. Rawing apa mantri suntik apa kuwi? Suntike wis rapate. Es kayak nasar tenan tak emper-emper. Diam. Jian tenan lho. Nek kowe kaya makni ngono kok. Makni. Ayo nih, sapa ki? Ya, Anisa. Gilirine sapa? Anisa berbulu, siarno. Anisa berbulu. Ngene iki lho. Ini gak berbulu. Ini berulu. Ayo Nis. Nis karek awakmu. Nis. Ayo. Nis. Ayo. Becake iki karo dibok untir-untir kena apa? Aja mbok untiri, Le. Kok tangane mlebu jare karo wiring. Sumo. Yo, lakune apa lak? Masa aku ngipasi kono aneh. Wah, lah kaya tukang ngelas. Rada mundur, Mas. Rada mundur, Mas. Eh, Nis, ngono, Nis. Rada mundur, Mas. Nih, ngono, Nis. Kowe wedok. Nek padha karo ngenku. Nek wedok. Ya. Minta lagu apa niki? Aku pangling tenan kok, Mas. Kandas wis bar kok kandas. Kendhe mang ndak dijegol-jegol, Mas. Kandase sampun. Liyane apa? Hitam putih. Sing iki? Padha kae. Apa? Kanggo Rika. Kanggo Rika mang wis. Suara terbanyak. Iki? Klaus. Klaus. Aku mah apa atuh? Manut, yuk.
Ya, yang baru ya? Yang terbaru. Oke. Ya sing barang anyar lho biasanya sing laris. Sing barang anyar modelnya piye, Mas? Ya kayak kampret ngono. Aku maapa? Aduh, cuma selingkuhan kamu. Aku maapa? Aduh, cuma pacar gelapmu. Kursi ini kewalik, kursi ini. Kursi ini kewalik. Ini mau balik nih goblok raka prah ini. Walik, walik, walik. Kewalik. Mau balik lagi badi sunat ya iku. Balik boleh. Iya iya mau balik kok digarap. Ayo mah mlebu Mas. Mlebu Mas. Iku soalnya acaranya ganti ular-ular. Ular-ular. Seninya maido kasanah kok. Ujuane maido kasanah. Eh, monggo, monggo. Diwalik, diwalik. Monggo. Diwalik, diwalik, diwalik. Setau! Kamu balik kok, kualik, kualik. Iya, iya. Lagi, juga ingat. Jadi kualik. Suka itu. Masuk. Jadi mau topi kasana pisana nih kok. Oh, ini gue nong aku sekrop. Sebenarnya aku mau. Aduh. Aku aja, aku aja. Enggak. Iya ngono kok ora sopan ini. Mangga menika kitabipun
mengke mbok menawi supe langat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Salam sik. Salam. Salam. Kiai ora kajen. Sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun sedaya kemawon monggo.